warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Para alim ulama, para rama kiai ingkang tansah dados panutan kula sasih ingkang dahat kinabekten. Para sesepuh bini sepuh ingkang kono ing pamawas lebda ing pitutur ingkang dahat kinurmatan. Para pengemban-pengembating praja ingkang minangka pandhan pandhonging kawula dasih ingkang dahat sinudarsana. Para rawuh kakung sumawa putri, wekdal tuwin taruna ingkang satuhu dahat kinurmatan. Langkung rumiyin kula ngunjukaken raos syukur wonten ngersaning dalem Allah Subhanahu wa taala karena Syekh Wiloso miwah barokahipun ingkang sampun keparingan dumateng panjenengan sedaya lan kula. Sehingga wonten wekdal menika kula panjenengan saged mengempal wonten papan menika kanthi pinaringan kawilujengan tuwin karaharjan boten manggih halangan setunggal menapa. Pramila saking menika kula ikraraken kanthi maos kalimat tahmid. Alhamdulillahirabbil alamin. Akan ngadeg sowan ing ngersaning panjenengan sami awit ngembah cicipahan dawuh saking panjenenganipun Bapak Prasetyo ingkang hamangku karsa. Keparengan kula jejer minangka pranata acara wonten ing adicara dhauping Kang Putra kinasih nun inggih Kang Aselisih Sangkusumaning Ayu Diah Puspita Harumning Tias ingkang arsa kadhaupaken kalian putra bagus Kang Aselisih Sangkusumaning Bagus Arga Putra Dewa putra saking panjenenganipun Bapak Puja Sentika ingkang micil saking tlatah Kartasura Hadiningrat. Para rawuh kakung sumawa putri ingkang dahat kinurmatan. Sumangga adicara siang punika kita bika kanthi waosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Tumupaing adicara saklajengipun waosan ayat suci Al-Qur'an dumateng ingkang jejibah kawula sumanggaaken. Waosan ayat suci Al-Qur'an. Mekaten ngumandanging dawuh-dawuh luhung ingkang Gusti murbet dumadi ingkang kaserat ing kitab suci Al-Qur'an. Mugi sageda anambahi iman lan takwa kita dumateng Gusti ingkang Maha Wikar. Salajengipun nganca adicara madya atur pambagya harja dumateng Bapak Harjo Waskita ingkang minangka sesulih saking ingkang hamangku gati sasana pangandikan kawula aturaken. Atur pambagya harja. Atas titis ngantasi tan ono kang kacicir sedaya dawuh pangandikanipun sule pangandikan saking Bapak Prasetyo ingkang hamangku gati nun inggih Bapak Harjo Waskita. Kula namung saged nderekaken sugeng rawuh lenggah kanthi sukar mardikaning manah. Tumupa adicara saklajengipun nun inggih atur pasrah kang pinanganten kakung dumateng Bapak Wisnu Tinulat ingkang minangka sesulih saking Gedhang Besan nun inggih Bapak Puja Sentika sakluwangsa dalasan para pengambyoning pananganten saking tlatah Kartasura Hadiningrat. Sasana pangandikan kawula aturaken. Atur pasrah. Atur pinampi. Adicara kirap kinanendran lan lerem. Adicara kesatrian. Paripurnaning kirapa Sri penganten
Keparingan kula ngaturi para ingkang minangka kula sebat asmanipun. Keparengan jumeneng jajar kaliyan Sri penganten badhe kepundhut foto sesarengan pinanganten kekalih. Adicara foto. Sajak sampun dumugi purnaning adicara. Kangge sangune lampah Sri Atmaja kekalih anggenira ambyur ing samudraning bebrayan. Murih pikantuk berkah, rahmat saha hidayahipun Gusti Kang Murbek Jagat. Keparengan kunjuk dumateng Rama Kyai Muhammad Aziz. Mangarsani panjurunging donga sasana pangandikan kawula aturaken. Adicara donga. Mugi kanthi panjurunganing donga kala wau sageta ugi sumrambah dumateng kita sedaya sehingga tansah pinaringan pangayomaning Gusti Allah Subhanahu wa taala sehingga saparipurnaning prahagyan punika mangki kula dalah panjenengan sami tansah ginanjar wilujeng bagas waras boten kirang setunggal punapa. Amin. Lan sumangga adicara menika kita pungkasi sesarengan kanthi ngunjuk raos puji syukur dumateng Gusti Kang Murbek dumadi kanthi atur hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Wasana saking kula minangka panata cara menawi wonten kirang trapsilah, kirang ninju prana, kula tansah nyanding duka saha sih lumunturing samudra pangaksama. Wasana wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.